Indra Yetno. Mas Indra, pertanyaannya sampeyan menanggapi tentang gejolak perang Rusia Ukraina atau perang saudara. Nah Kang Jito, Mas Mapano swara kuwi ora perang. Rahayu wujud kanthi slamet sakabehane titik. Kang iki dunia kan lagi gejolak kan. Gejolak piye Mas iki? Perang saudara antarane Rusia karo Ukraina. Wah, Nah, itu kan wadah nih panjang ini bakal awal dimulai perang dunia ketiga. Ya, nuwun pandangan saking Kang Jito dalam konteks spiritual pripun itu antara perang saudara niki berkelanjutan terus efeke kangge Nuswantara ke depan pripun Kang monggo. Efeknya napa mboten? Salam satu napas wujud kanthi slamet sakabehane titik. Duduhe swara nuduno laku luwih swara krasa nekani adile diri pribadi. Ing kene Kang Sujito wektu iki matur suwun ngucapne sing tanpa bebanding ketekan dulur-dulur sing saka naungane utawa paguyubane Ngaji Rasa Mas Indra Tonik. Ing kene ana Mas sapa asmane iki? Mas Oki, Mas Andi, Mas Indra, Mas Wahyu, Mas Warsito saka paguyuban Ngaji Rasa. Kru kabeh lan kabeh sedulur tanpa pembeda tanpa pengecualian ing riwahe papan panggonan Kang Sujito nyambungi tembung kabeh pinaringan urip kudu tumata, putuhe swara kudu tumeka, tatanane urip kudu tumitik, lungguhe swara kudu ketemu adil. Ing kono lagi ditata utuhe tentrem. Ing tatanan wujud kanthi slamet sakabehane titik. Dulur-dulur matur suwun pitakone Mas lengkape Mas Indra Indra Yetno. Indra Yetno. Mas Indra, pertanyaannya sampeyan menanggapi tentang gejolak perang Rusia Ukraina atau perang saudara. Nah Kang Jito, Mas Mapano swara kuwi ora perang. Mapano iku tondo kesejatian, ya kuwi mempertahankan kebenaran. Ya, jadi ora perang jadi. Ya. Ing kono mapakno kesejatian kuwi ngene. Ana swara anekane urip, ana kuwasa ane wujud. Wujude menungso kudu ketemu karo sing nguwasakno laku. Ing kene tatanane urip kudu dititik karo adil. Artine yen ana tembung tahapan-tahapan ing kono iku kabeh merga wis bongkarane ucap. Ngono, eneng perang dunia ke-1, eneng perang dunia kedua. Lah iki digemborne utawa dikumandani iki perang dunia ketiga. Nah, ing wektu perang dunia ketiga iku tatanan iku sing diarani tahapan berubah. Mula tatanan iki ngene. Pisan iku kanggo perhatian. Ping pindho iku kanggo pelajaran. Ping telu iku kanggo pungkasan. Ya. Nah, mbok menawa tatanane arah-arah sakjerone tahapan-tahapan iki arahane Kang Jito ngene. Muga-muga negara-negara sing padha mempertahankan kesejatian utawa ngugemi kebenaran iku mau ing kono enggalo lerem. Enggalo damai ya. Aja sampai meluas kabeh ing kono penyuwunane ucapane Kang Sujo kaya ngono kuwi. Terus kelanjutannya pitakone sampean apa dampak dari untuk ke Nusantara, dampak dari Nusantara. Kabeh tatanan iki mbok menawa ngene dulur ya. Lamun to laku iki ing tatanane tembung Kang Sujito didhawuhi
Jawa duwe pungkasan. Ya. Dadi Jawa duwe pungkasan iki ana tembung mungkasi laku. Ya, mungkasi laku. Kamangka lakune menungso kuwi utuhe swara nekani umum. Lah, iki nek wis diarani umum perang saudara, berarti nek kono ana sedulur sing siji ngarani aku paling bener, sing siji ngarani paling bener. Paham ya? Aku sing paling bener. Sing siji ya padha ngarani aku paling bener. Paham ya Mas ya? Kamangka kebenaran iki ora ana sing iso mahamno kejaba wong sing tentrem. Ya, wong sing tentrem. Sapa wong sing iso tentrem nang kono baru ketemu kesejatian. Mula laku wujud kaswaran, laku wujud kasampurnan ing kono Kang Sujito buka tahapan takonane dulur-dulur Kang Sujito tak nyambungno swara sing diarani pungkasan. Mula kadang ngomong opoe nek gak ping 3 ora trimo. Iya kan? Paham ya? Wis pokoke kudu ping 3. Ya, mergo ping 3 iku nuduno luh kuwasa nekani wujud. Artine nek pisan iku kanggo tatanan laku kudu ketemu karo sing tenanan, isih ora gelem tenanan. Sing ping pindho iku kudu dinyatano sing luwih mantep meneh. Tapi sing ping 3, nek sing ping 3 iku pamungkas. Nah, apa kanggo Nusantara? Nusantara iki menawa khususnya Indonesia wae dhisik, ya. Kang Sito urungane muni Nusantara. Soalnya Nusantara itu global men ya. Nusantara itu global. Ora kok Nusantara iki mau Indonesia tok, enggak, Nusantara itu global. Mangkane nek kita nilik tahu mempelajari Sumpah Palapa, artinya tahu krungu ya, mempersatukan Nusantara. Ya, Gajah Mada yang mempersatukan Nusantara. Padahal Nusantara itu menurut perjalanan Gajah Mada ya, no kono iku kan meliputi Asia, ya kan, luar negeri maksudnya ya. Nah, tapi Singapura gitu. Ya, no kono kuwi tatanane kan kudu ketemu. Ya tatanane kudu ketemu. Khususnya Indonesia wae dhisik. Indonesia iki akeh wong sing padha bangkit. Ya. Indonesia iki akeh wong sing padha bangkit. Artinya padha bangkit piye? Akeh para winasis saiki sing wis padha muncul. Dengan kemunculan para winasis iki menunjukkan ngedono ki apa maksudnya? Ngedono dudono ki. Memunculkan atau tampil ya kan, tampil dalam mbah iku lokal ya, mbah budaya lokal, mbah iku bahasa lokal, mbah iku tatanan piye sing kanggo muncule Indonesia. Iki dimulai teko keluhuran. Nah, keluhuran ing Indonesia iki wis mulai tahapan dulu. Artinya apa? Saiki akeh para media sosial iku nyampekno tentang filosofi utawa pemerhati budaya utawa penjabaran tentang sejarah ya kan, atau bermunculannya teko figur-figur yang menyampaikan pitutur luhur. Ya, paham ya Mas Teh? Jadi ikilah tahapan nek kanggo Nusantara memang no kene mulai tahapan beranjak. Jadi saiki aku nek memahami tembung iki ngene. Lungguhe menungso wis padha ketemu karo ucapan, lungguhe menungso wis padha manjing ana kesejatian. Makane dulur, zaman saiki wong ngomong iki wis mulai kebuka, nggal siji. Sing biasane tertutup, bersembunyi, ya kan? Sing terselubung, ya kan? Sing ngawu-awu, ya, utawa kamuflase, utawa semu, iki mulai terbuka dengan sendirinya. Wong sing ngaku apik, padahal urung apik, tapi wis ngaku-ngaku apik, wis mulai terbongkar dengan sendirinya. Paham ya? Lah, wong sing jujur, ya, wong sing teguh, sing dielek-elek dengan tahapan laku, ya kan? Alam membuka dengan sendirinya. Paham ya? Nah ikilah
mulai tahapan-tahapan iki menyampaikan. Makanya Kang Suto genane tanggal 28 menyampaikan dulur-dulur sing tanpa eneng rangkaian Kang Suto ngundang utawa apa. Makanya sampean genane tak arep-arep. Wah iki momentum jane dulur-dulur yang teko akeh sampean takone tanggal 28 kae. Lah kok urung teko ya mungkin ana utuh sejati dhewe sing nata.